Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngelanjutake cerita riwayat Isra Mi'raj. Dawuh Quran sangat singkat. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sangat singkat. Dipunterangaken wonten hadis secara rinci. Naliko Kanjeng Nabi bakdo kesisahan Ibu Khadijah kapundhut Kanjeng Nabi Yosua 50 tahun. Bu Khadijah Yosua 50 gangsal tahun. Terus terpaut gangsal 11 tahun. Nalika krama Kanjeng Nabi tasih muda umur selangkung, Ibu Khadijah sampun yuswa 52 tahun lan sampun kagungan putra setunggal. Nomor kali kesisahan pamanipun ingkang nami Abu Thalib wafat. Kekalihipun Bu Khadijah lan Abu Thalib niku pembantu utama perjuangan Nabi. Sing Bu Khadijah niku kejawi pikirane, tenagane, artane. Abu Thalib senajan tiang kafir, neng lembela perjuangan Nabi luar biasa pikirane, tenagane, lan harta bendane sami. Leniku kekalih kapundhut para sahabat sami prihatin. Taun dinamekake amal huzni, taun prihatin. Kinten-kinten kalih tengah tahun Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajake. Keterangan lengkap teng hadis Bukhari Muslim, hadis sahih. Nuju Kanjeng Nabi sarean wonten dalemipun Ummu Hani. Lajeng dibopong malaikat tengene sanding masjid. Jadi ono cerita nalika badhe Isra Kanjeng Nabi sare tengene Ummu Hani. Ono siji cerita Kanjeng Nabi tilem teng masjid jejer Hijir Ismail, tengene Hijir Ismail. Hijir Ismail ini termasuk Ka'bah. Jadi pisah sangka Ka'bah. Pisah saking Ka'bah. Tapi tiang sholat teng Hijir Ismail sami
kalian tiang sholat teng lebet Ka'bah. Ceritane rumen lajeng pisah ngeten. Tapi asale teng lebet Ka'bah. Wonten ing ngriku lajeng dadanipun dipun belah. Manahipun didalke cara Jawa Kudus dibersihke saking kotoran-kotoran setania. Lajeng tangkepke wangsul Malaikat Jibril sampun nyiapake kendaraan sing naminipun Buruk. Buruk niku pancen kewan. Kewan suwarga. Dabbatun abyadu fauqal himari wadunal bakhl. Kewan sing rupane putih nek karo khimar gedhe maneh, nek karo bigol cilik maneh. Nah, playune sak pendeleng niku sak kecak. Dadi patoke pamane 2 kilo. 2 kilo niku sak kecak. Niki kekuatane Buruk. Niki pancen saestu kewan. Kadang-kadang dikarang-karang Buruk sangka barpun dadi titian sing gak ana kewane playune cepet. Niku keliru. Pancen Buruk menika kewan. Keterangane tengene hadis Bukhari Muslim. Nek playune cepat kaya kilat ngono rada member. Terus dipun titihi dening Nabi cerita singkat mawon. Ngantos dumugi Baitul Muqaddas. Nah, Buruk dipun cancang wonten selo sing bunder. Ngantos samangke selo niku tasih wonten tengene Baitul Muqaddas. Biasa para nabi-nabi nek nitih napa-napa niku cancangane teng riku. Lajeng Kanjeng Nabi mlebet salat kalih rakaat. Medal Malaikat Jibril sampun nyediyani unjukan. Setunggal gelas sangka arak, setunggal gelas sangka susu puan. Kanjeng Nabi milih ingkang susu kang puan. Nabi Malaikat Jibril ngleresake. Kesinggian jenengan mundut sing puan. Misae. Terus minggah teng langit sab setunggal. Tengriku bagian binagen kali malaikat sing joko langit sab setunggal. Kepanggih Nabi Adam. Sebagian binagen tengriku. Minggah male teng langit sab kali. Binanggih Nabi Yahya lan Nabi Isa. Nabi Yahya pun sido, Nabi Isa tasih sugeng taken pinaken. Minggah malih langit sabtiko. Pinanggih Nabi Yusuf. Nabi sing terkenal ganteng. Minggah malih langit sab sekawan. Pinanggih Nabi Idris. Langit sab gangsal. Pinanggih Nabi Harun. Langit sab enam. Pinanggih Nabi Musa. Lajeng langit sab pitu. Pinanggih Nabi Ibrahim. Ini cerita singkat. Lajeng minggah malih dumugi sabwolu. Sabwolu Sidrotil Muntaha.
nalika dumugi Sidratil Muntaha, niki sing cerita tengene hadis Bukhari Muslim dumugi Sidratil Muntaha. Lajeng Nabi kadawan minggah malih rong tingkat. Nalika minggah badane Sidratil Muntaha tingkat sing nomor 8, Kanjeng Nabi minggah piyambakan tingkat sing nomor 9. Malaikat Jibril diajak ngendika, "Maaf. Kula mboten kiyat minggah malih. Hadza makani. Falau faraqtuhu lah taraqtu. Nek kula minggah malih pobong. Mboten kegiatan kula." Niki keterangan tengene tafsir Sawi halaman 314. Sampun catet. Maksud kula nek kula lali sampun genti ngelingke kula. Niki carane ya. Dadi sing ana keterangan malaikat Jibril mboten wonten minggah malih niku teng keterangan tengene tafsir Sawi halaman 314. Kanjeng Nabi lajeng minggah piyambakan dumugi Mustawan. Lajeng minggah tingkatan ingkang kaping sedasa naminipun Raf-Raf. Sing paling inggil Raf-Raf. Kadang wonten sing nyeritakake nomor 9 Mustawan, nomor 10 Raf-Raf. Wonten cerita maneh sing nomor 9 niku kursi, nomor 10 arasy. Niki namung berbeda nami. Nami. Saged mawon. Nalika Kanjeng Nabi dumugi Raf-Raf utawi arasy sampun mboten wonten rencangipun piyambak. Lan nalika niku lajeng Kanjeng Nabi nampi wahyu, macam-macam wahyu ingkang paling top nggih menika wahyu salat gangsal wekdal ingkang suwaunipun 50 wekdal. Ngoten niku tengene Quran surat An-Najmi namung cukup fa'auha ila abdihi ma'auha. Gusti Allah paring wahyu tengene kawulane. Wahyu-wahyu sing diparingke. Namung ngoten tok Qur'ane. Nah, singkat. Nah, terus hadis niki nerangake. Lah niki ampun ngantos salah tompo. Aja dikira dawuh Qur'anku durung lengkap terus dilengkapi karo hadis niku salah. Salah niku kelintu. Qur'an niku pun lengkap ning bahasane singkat. Nganggo dalil al yauma akmaltu lakum dinakum. Dina iki aku wis nyampurnakake ning sira kabeh. Agamamu, tatanan agama wis lengkap. Nah, sahabat-sahabat mboten paham isi Quran. Lah niki saged. Sebab sahabat ora sing didhawuhi. Sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Ora sing paham jeneng Nabi, para sahabat kadang ora paham. Lah Kanjeng Nabi pun diparingi prioritas dening Allah. Dados keterangan dene surat An-Nahl juz 14. Wa anzalna ilaika al-kitaba. Wa anzalna ilaika ma nuzila ilaikum. Wa anzalna ilaika kitaba
Litu bayyin alihi ma busyi'an. Litu bayyin lahum ma nuzzila ilaihim. Kitab Quran tak paringake ning sira Muhammad. Litu bayyina lahum ma nuzzila ilaihim. Litu bayyina lin nasi ma nuzzila ilaihim. Supaya seliramu bisa jelasake wahyu-wahyu sing tak paringake. Ning ngene manusa sing butuhake. Niki. Litu bayyina, litu fasiro. Supaya seliramu sing jelasake. Wa anzalna ilaika dzikra lilbayyinas litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Kowe tak tugas supaya jelasake sing dibutuhake dening masyarakat. Jadi hadis niku tabiin tafsir. Jadi hadis sami ugi tindak lampahi jenabi. Dawuh-dawuh jeng Nabi, penetapan hukum jeng Nabi, niki penjelasan Al-Quran. Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Mula ampun ngantos keliru, Qur'ane ora lengkap, dilengkapi karo hadis, niku keliru. Quran sampun lengkap ning bahasane bahasa sing singkat sing saged nampi lan memahami jeneng Nabi. Para sahabat sauki boten paham sebagian kalimat-kalimat Al-Qur'an lajeng Kanjeng Nabi paring penjelasan. Niki prioritas saking Allah dateng jeneng Nabi. Mulane hadis niki wau hadis penjelasan. Sami ini kan nek rawan ngendikan. Sampan tindak diderekake kalih putrane napa pembantune. Wangsul sampan cerita, aku ndek ini lunga haji atau ndek ini lunga umrah. Nah, tutup Mekah terus nangkono badane ngrampungake ihram haji ihram umrah wis rampung kabeh terus aku mulai ngoten lah. Lah pendereke jenengan terus nerangake nalika teng Mekah badhe rampung ihram tahalo terus tumbah kurma tumbas delima nggih bendera jenengan nerangake. Niki carane kados ngoten niku. Lah nalika Kanjeng Nabi tampi dawuh wahyu ingkang paling ageng salat saben sedinten sedalu gangsal wekdal asale 50 wekdal. Niki sebabe napa? Sebabe nalika Kanjeng Nabi nampi saking Allah terus mandhap. Dugi langit sapi itu kepanggih Nabi Ibrahim mboten nenten pesen napa-napa. Dugi langit sapenem kepanggih Nabi Musa. Nabi Musa takok wonten amanat napa? Kula adalah umat kula kadawuhan nindakake salat sedinten sedalu 50 salatan. Kula irji ila rabbik fas'alhu at-tahfif fa inna ummataka la tutiku dalik. Kondur wangsul napa sowan malih nyuwun sudo umat jenengan boten badhe kiat setinten sedalu salat 50 salatan. Wa inni qad balautu bani Israila. Wa khabbartuhum. Aku lompon nyoba
Bani Israel mboten kiyat. Malahan dereng 50 wekdal. Lajeng kanjeng Nabi wangsul sowan nyuwun sedaya. Sedaya gangsal kantun sekawan dosa gangsal. Dumugi Nabi Musa. Ken wangsul malih. Ini bahasa kesopanan Nabi Musa. Fa inna ummataka la tutiku zalika. Umat jenengan boten kiyat. Boten wantun fa innaka la tutiku zalika. Jenengan boten kiyat, boten wantun. Sopan. Soalnya apa? Saat derengan dan Isra Mi'raj itu jenabi biasa sholat. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa sulusahu. Kanjeng Nabi. Saben dalu niku nek sholat. Rong pertelon wengi kangge sholat. Biasa niku. Jadi upamane sewengi niku 9 jam. Sing dienggo sholat 6 jam. Iki makai banding kalian jenengan. Jenengan 9 jam sing dienggo sholat pinten. Niki tengene Quran. Sulusayil laili. Mongko nek prima kesehatane kirang prima wanis fahu. Separuh. Nek nuju gerah-gerah wasulusahu. Sepertelon. Sepertelon bengi ku nek gerah. Jenengan nek sehat dereng nate sepertelon. Niki. Mulane bahasane Nabi Musa sopan. Umat jenengan mboten kia. Nah kanjeng Nabi niku sangat asih datang umat. Nyuwun sedaya. Mantos bola bali ping 9 kantun gangsal Nabi Musa isih ngaturi ken wangsul njaluk sedaya malih. Jeneng Nabi ngendika sampun cekap Nabi Musa Allah le paring pasudan sampun gangsal-gangsal ping 9 kula pun izin wat projaktu ila rabbi hatta stahyaitu kurang pun izin. Lah niki mulang dengene umat. Wong ku nek njaluk-njaluk karo kanca, karo tangga, bolak-balik njaluk diweki. Iku mbok diizin. Nah, aja njaluk terus kala-kala ora njaluk. Dibetah-betahno izin aku anggur ngau. Durung nganti njaluk wis diweki isin. Oh, niki mulang. Wong ku aja ngeruk diweki terus gelem nampani. Kala-kala isin pun cekap sing wingi. Nah niku nggih benjing mawon. Ngono niki. Nah, niki cerita Isra singkat. Kula jenengan untung duwe nabi sing sipate raufur rahim. Tengene Quran iki. Juz 11 surat Taubat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim sipate jeneng nabi. Sami kali sipate Gusti Allah inna rabbakum la raufur rahim. Niki saking welas asih Kanjeng Nabi. Nah. Kita gantun sekeco gantun limang wektu, wektune tenggang-tenggang. Sekeco. Ayat candhakipun. Wa atayna Musa al-kitab wa ja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidu wa fi qira'atin alla yattakhidu. Ana sing maca ya, ana sing maca ta.
kira asab. Wa ataina lan wus maringi ingsun Musa ing Nabi Musa tak paringi alkitab ing kitab Taurat. Nabi Musa tak paringi kitab Taurat. Wa ja'alna ulan dadake ingsun Allahu ing kitab Taurat hudan sebagai petunjuk pituduh. Libane Israil kanggo anak turune Israil. Bani Israil pun sering kula terangake. Israil niki namine Nabi Yakub. Nabi Yakub buyute canggahe Nabi Musa. Nabi Yakub niku namine Israil. Lah anak putune diarani Bani Israil. Lah Israil niku bahasa Suryani. Nek diarabno Isra iku Abdun. El iku Allah. Dadi Abdullah. Bani Israil. Allah tattakhidu wa fi qira'atin Allah yattakhidu supaya ora padha ndadekake. Kena. Supaya ora padha ngalap nek yattakhidu sapa Bani Israil nek tattakhidu sapa sira kabeh. Min duni saking liyane ingsun Allah wakila ing wong kang dipasrahi. Piye tegese aja nganti ngesrahake urusamu ringene liyane Allah. Ini bangsa akidah. Akidah niku keyakinan tauhid. Dadi sing iso dipasrahi hakikat namung Gusti Allah. Mulane wonten Al-Qur'an hasbunallah wa ni'mal wakil. Utawi sing nyukupi kita yaiku Gusti Allah. Wa ni'mal wakilan iku sak bagus-bagus zat sing dipasrahi yaiku Allah. Dene manusa kanca tangga lan liya-liyane dipasrahi niku namung majazi. Majasi. Kaya nek nuju ana wong haji lunga sak omah, sak keluarga. Terus titip karo tangga, anu nggih nyuwun sewu, kula titip griya niki lan nyuwun puji pangestu, mugi-mugi paringi wirujeng sedaya sedherekipun. Kenging-kenging. Tapi majasi. Nengene ati hasbunallah wa ni'mal wakil. Serah kemawon kalian Gusti Allah. Nengene tafsir sawi. Tafsiran alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum faksahum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Nerangake sifate para sahabat nalika arep perang Uhud diganggu karo para kafirang para munafik, tiang-tiang munafik. Antawisipun ucapane, awas iki sing hati-hati kowe aja pisan-pisan wani nglawan wong kafir. Persiapane wis suwi lelatihan perang. Tiwas mati kowe. Diuneni ngono jawabane. Fazadahum imana. Lho pancen mati nok perang ku sing tak luru. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Aku cinta Gusti Allah. Wani. Dikandani supaya ora metu perang.
malah nantang. Ini sahabat. Lekunong ini waqalu hasbunallah wa ni'mal wakil juz 4 surat Ali Imran ini tafsir sawi. Niku diterangake hikmah. Rahasiane hasbunallah wa ni'mal wakil niki nek diwaca ping 450. Kangge ngreksa awake, bojone, keluargane saubur rampene omah tanggane. Niku hasbunallah wa ni'mal wakil. Lima coping 450. Lah kok iso ping 450? Hasbunallah wa ni'mal wakil iku nek diabjad. Ha, walu, ba, piro, loro, ya. Non, piro, sin, piro iku jumlahe ana 450. Keterangan kula niki pengene tafsir sawi. Di ayat-ayatku kata hikmah lan rahasia dengan ayat ini. Nah, sing diparingi ngerti hikmah lan rahasia ayat sekawet nggih sing nampi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus para sahabat-sahabat sing diwulang Kanjeng Nabi niku go pirsa. Di Bani Israel wis dikandani liwat kitab Taurat. Ojo nganti ngalap wakil liyane Gusti Allah. Niki hakikatan. Tegese ojo nganti nyembah liyane Allah. Niku pun wonten tengene kitab Taurat. Lah ujug-ujug kok ana wong sing ngaku-ngaku Nabi Uzair. Anake Gusti Allah kaya ucapane wong Yahudi niku ucapan sing ora ana dasare ngawur basa ngawur dalika qauluhum bi afwahihim niki Quran juz 10 dalika qauluhum bi afwah niku cocote wong Yahudi dicocot-cocotno sing ngendika Gusti Allah muring-muring malah tumpes. Dzurriyata man hamalna ma'nuh. Anak putune wong kang ngemotake ingsun. Ma'nuhin sartane Nabi Nuh. Yaiku nek ngene prau. Dicerangake Bani Israel nganti umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki kabeh anak putune wong nelayan. Anak putune wong prau iki diceritakake. Terus kula jenengan iki anak putune wong nelayan, wong prau. Nalika jaman Nabi Nuh manusa jutaan rene do kafir kabeh terus ditumpes dingengehno sak prau. Ceritane sing nak prau namung 40 judul. Ngeten iki nek ngomong sing bener ceritane. Aja nganti sing nak prau ana 40 judul, aku ngerti dhewe malah aku pas nak pinggir. Aku ora klep ngono-ngono nisan. Ya ceritane. Kulo tau ceritane wonge aku ora ngandel wong cerita. Aku ya ora ngandel nek kowe ndembok aku ning ngono. Aku duwe berarti. Aku ning ngono tak ajak. Mosok lahir tek terus ngeti ibu. Ora ana ngono bayi ngono iku mesti dudu bayi iku. Aku ngerti lahirmu, ngerti. Ora ngandel. Nek kowe ngerti lahirmu aku ora ngandel. Mosok bayi metu terus ndolek tanggalan. Ngandel. Ora ana, ora ana. Ceritane. Lah ya ceritane ibu, lah ya ceritane. Ora ana bayi metu terus luru tanggalan nyateti. Waduh lahirku 17 Agustus ora ana. Ngene kula piyambak niku takone karo lurah
Lari kan. Aku ora ngerti nek mbok takoni lahirku, aku ngene ngono. Ati sepundi iki? Aku ora ngerti teken kaya iku ngono. Aku emane karo aku tuwa aku nek ngerti yo aku nggih ngaten kula. Akhirnya diteken 17 Agustus 1913 ya wis ngono ora. Wong aku dhewe ora ngerti. Ngene iki pangane sampean batas nek aku yo ngerti. Tak jarno sampean. Timbang tak unene stres ngono. Ora kepenak saluk meneng kula niki. Iki mboten ngerti ya, mulai ceritane. Kula jenengake anake nelayan wong Cina nyek prau. Wonge 40 judul ceritane. Dan ini maksudnya apa? Supaya kita aja sombong. Wong anake wong kapal kok kemakinan ngono. Aja sombong. Innahu kana 'abdan syakura satamene Nabi Nuh kana ikono sapa Nabi Nuh 'abdan niku kawulane Allah syakuran kang banget syukure. Akeh syukure niku Nabi Nuh. Nalika mandhap sepisanan teng prau niku ceritane 6 bulan ngambang teng prau. Bumi ra katok namung banyu. Enam bulan niku pira? 30 pamane ping 6 niku. Mulai Rejab nganti tanggal 10 Muharram Asyura. Sampane itu mangkara 6 bulan. Mandak nengene gundung sing namine judi. Namine judi. Mandap sepisanan sing ditindakake Nabi Nuh napa? Syukuran, bancaan. Bancaan. Para prau diundhawi Nabi Nuh, gawananmu sing iki apa? Ayo do dinggo bancaan. Ana sing iki beras, ana sing iki kacang ijo, ana sing dhele, ana sing tolo, macam-macam. Wis kene digawe bubur. Niki ceritane, digawe bubur terus Nabi Nuh berdoa selametan, donga selamat, terus do daharan. Niki. Namine cara kudus bancaan. Lah bubure diarani bubur syura. Niku jengen mergo mandhape pas tanggal 10 Muharram, tanggal 10 Muharram diarani Asyura. Wong Jawa senengane nyingkat syura. Ngono. Lah niki wong sing kuna-kuna niku nek 10 Asyura do gawe bancaan niku. Ngeling-eling. Kula nate dipoyoki karo kanca. Lho ngono kok lek ngono wis kuna. Alah kowe kaya ora wong Indonesia. Aku meneng ngono kula payoki. Indonesia asli aku, nah, tapi kok ora paham. Piye tegese? Nek 17 Agustus ku lho. Iku ana ulang tahun. Peringatan 17 Agustus. Niku ana maca teks proklamasi. Ora oleh apal-apalan, kudu nganggo deluang. Dicekeli diwaca. Sing maca ora oleh wong menara. Aku meneh ngono, kudu ketua MPR. Nggih kok Amin Rais. Kami bangsa Indonesia dengan ini menang ngono. Ora oleh rikat-rikatan. Tamban-tamban. Iku diwaca neh. Apa nek wis diwaca merdeka neh? Ora. Niki krungu. Iya rih, iya. Mulane aku meneng ngono ndak yo. Dudu bubur surah aku dibudayakno diteruske. Dadi ben reti nek anake wong prau. Wong rukun haji iku yo anu mragakno. Kaya sampeyan mbalang jumrah. Niku ceritane nalika Nabi Ibrahim digigil iblis. Dikekira iblis, terus iblis disawati watu nganti ping 7. Iblise pancen katok niku. Masa iki senajan iblise gak katok aja nungis gak usah, wis gak ana iblise, aja ngono ya setan balang. Mragakno. Pancen ngono aturane. Ngeling-eling Nabi Ibrahim.
peringatan angkatan sedoyo. Nah, mlane nek ana wong sing kurang seneng aturane wong kuno-kuno ngono sampean kandhane ngono. Kan kandhane peneling. Wa qadaina ila bani Israila lan paring wahyu ingsun maring bani Israil fi kitab nok ngene kitab Taurat. Nang ngene kitab Taurat iku wis disebut wahyu saking Allah. Latuf siduna bakal gawe kerusakan temen sira kabeh bani Israil fil ardi nang ngene bumi sing dimaksud bumi Syam. Bani Israil nang negara Syam timur tengah. Kowe bakal gawe kerusakan iki marrataini kelawan ping pindho. Pengertian gawe kerusakan iku nindakake kemaksiatan. Larangan-larangan. Walatang lunalan bakal kemlungkung siro kabeh uluwang kabiro kelawan gumedhe sing tenang. Niki. Kowe bakale nindakake kerusakan kemaksiatan ping pindho lan kuwemake nem yo ping pindho arogan cara saiki. Nah iki titene ana. Fa iza jaa wa'du ulahuma mongko telik nalikane teko apa janji sing pertama. Mergo kowe gawe kerusakan ba'asna mongko ngutus insun alaikum ing ngatasé sira kabeh aku ngutus ibadan ing para kawulana kedua insun uli ba'sin syadidin kang duweni kekuatan sing luar biasa fajasu mongko padha nelisik sapa kawula sing luar biasa mau khilalat diari ing tengah-tengahe perumahan awas bakale kowe nglakoni kerusakan maksiat nang bumi tak balas aku ngutus tentara-tentara sing rasa-rasa kanggo numpes sliramu wa kana lan ana apa janji iki wong dan maf'ula janji sing pasti terlaksana iki basa Quran ning ngono tok. Bani Israel nongoni timur tengah zaman riyen gawe kerusakan napa. Para nabi do dipateni. Ngantos nabi Zakaria termasuk dipejahi. Asale maksiat. Dilengke ngamuk. Asale ulama-ulama sing ngelingke pateni. Nganti nabi-nabi ngelingke pateni. Nganti mentolo nabi Zakaria. Padahal nabi lan rasul. Nggih dipejahi. Akhire Gusti Allah ngutus. Bangketake wong kafir malah. Nah niki ben make ngerti timur tengah sakniki kok iso kalah karo Israel. Iku sebab apa lah niki jane pun wonten ayat Quran niki. Nah, ben sampean mangke ngertos. Dadi nalika mateni Nabi Zakaria, Jalut dikirim. Jalut niku raja Amalika. Kaum Amalika. Diserbu ngantos pecah ewon puluhan ewon. Anak bojo dirampas, Baitul Muqaddas masjid dirusak karo Jalut. Mulane aja nyalahke Gusti Allah. Angger Allah numpes, mesti salahe manusia sing ditumpes, pasti pasti. Lenguasai Jalut ngantos pinten-pinten taun. Akhire badane do gelem tobat. Ngrimuk-ngrimuk ring ngene nabi nalika niku nabine Nabi Samuel. Terus dirimuk-rimuk kon wae pemimpin pimpinan akhire tolot dadi raja.
diparingi kekuatan dening Allah numpes Jalut anggo tentara sing ampuh termasuk Nabi Daud dadi tentara Nabi Daud akhire summarajatna lakumul karota mongko nuli balekake ingsun lakung kanggo sira kabeh al karota ing kemenangan alaihim ngatasé wong kafir alaihim ngatasé ibadan ning leparing kemenangan bakdane 100 tahun Jalut isa dipateni sing mateni Nabi Daud Nabi Daud nateni Jalut Nabi Daud lagi umur 13 bayangake sing dienggo mateni printeng cicak-cicak ini keterangan teng Quran wa qatala Dawudu Jaluta Quran singkat ngoten ora nganggo bil plinteng ora ana mboten Quran malah nek Qurane namung wa qatala Dawudu Jaluta atus hadis nerangake ngoten hadis niku nafsiri wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa amdadnakum lan bantu ingsun Allah ing sira kabeh bi amwalin kelawan pira-pira bondo badane Jalut wis mati terus but gawe gampange rak mekakat bondo melimpah ruah Wong dua subur-subur terus dua rapi-rapi, berapi terus dana, manusia dana loro, telu, wapat, wabanina, lan piro-piro anak, terus maleh akeh maneh. Wajah alnakum lan dadake ingsun Allah ing sira kabeh aksarona piro kelawan sing luweh akeh balane. Terus dijawi in ahsantum lamun podo lakoni bagus sira kabeh kelawan taat ahsantum li amsusin podo mongko podo bagus sira kabeh kanggo awakmu kok ganjarane le taat sing ngempek kowe dhewe tapi wa in asatum lanaun agawe ala sira kabeh tegese maksiat falaha mangko kekeduwe awakmu eleke kerusakane le maksiat wis diperingetake nek kowe apik gelem taat ganjarane mbok empek dhewe ning dhewe maksiat dosane bakal ngrusak ning sliramu terus dijanji fa idza jaa wa'dul akhirati mongko nalikane teko apa janji sing kedua janji sing kedua liyasu udrapun nusahake sapa wong kafir ujuhakum ing pira-pira rahimmu bahasane ngoten. Piye tegese? Nggih ngaten. Badane 100 taun punjul. Bani Israel wis apik kabeh. Iblis ngoyak. Terus lakune do mursal maneh. Nalika do mursal niku nganti ana raja sing dolim kepengin ngrabeni isih sahponakane. Jaluk putusan Nabi Yahya. Nabi Yahya putrane Nabi Zakaria. Orang kena. Kon muni kena. Jeng muni rak kena wong Nabi. Nabi ku rak wedinan. Terus Nabi Yahya sembelih. Dadi sing pertama gawe kursan nganti mateni Nabi Zakaria. Terus ana Jalut ngrusak. Terus yang kedua niki mateni Nabi Yahya. Terus Gusti Allah ngutus wong kafir sing digdaya rajane jenenge Bukhtanasor. Niki nek bahasa Arab. Ba kha ta nun sadra. Bukhtanasor. Nek bahasa saiki Bukhetsnezer. Niku. Iku tak kira tak karang-karang dhewe. Upamane aku keliru lah benere piye coba aku nyaman kok takoki ngono. Ngoten. Nek padha kelirune kan bakbuk niki. Bukhtanasor. Raja sing zalime nak mekakat. Guanase rak mekakat.
Bani Israel diserbu kalah Bani Israel. Niki kalah. Nganti sing dipateni puluhan ribu. Ana sing cerita kira-kira 40.000 cuma. Niki. Melane pamane saiki Yahudi sing ana kok menangan wong Islam kalahan. Niku mergo wong Islame sing salah. Kemaksiatan-kemaksiatan di Timur Tengah itu merajalela. Mulanya ditumpes. Nah, ini ceritanya jih panjang. Mangke dumugi liyasu wujuhakum wal yadkhulul masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali ashabihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.